Kowe nyawang apa to? Heh? Nyawang apa? Lho, coba bayi. Lah, yo, bu. Nyawang apa Rono? Enggak nyawang. Nyawang Rono ora nyawang lho ngene ora nyawang to. Lah. Apa? Kok malah nangis? Ngono ki ndang sehat, ditungkas anake dadi manten. Lah kok lek ditampilkan lha kok nangis. Yo aja nangis, Mbah. Anu. Samenika bini sepuh ingkang minulya dipun aturi jumeneng bapak ibuke ora apa bingunge ngono. Maca lho. Nyapa nelek ya? Tak kira ngletong. Lah ya mulakno semangat ben sehat. Engko lek anake dadi manten kowe iso dipacaki ayu kaya sinden. Loh, kok malah nyebut lek dolah piye to? Loh, oh.